Katah para perajin padhe besi ing lalatan Kacar, Kabupaten Wonosari Gunung Kidul ingkang mupangataken areng saking kajeng jati ing salebeting besem logam amargi langkung cepet panas saengga ngempelaken nalika dipun tempa. Areng dados bahan ingkang wigati nalika badhe nindakaken pagarian pandi besi, areng ingkang sae badhe ngasilaken latu lan panas ingkang maksimal. kajeng jati dipun pitados nggadahi kualitas ingkang sa nalika dipun damel areng Awit saking menika kata saking para pengrajin pandai besi ingkang mau areng kajeng jati minangka bahan kangging beem logam ing salah damel piranti olah tetanen. Selas nunggali pun ia menika para pengrajin pandai besi ing lalaatan Kajar Wonosari Gunung Kidul. Latio salah saweh empu ingkang sampun gegulang ing tunyaning panda besi wiwit tahunun pitung dasanan menika waleh, Pangginaning areng kajeng jati menika saged nyepetaken produksi menapa malih kangge manasaken logam ingkang dipuntamelkan dicoro isian. Cara menika kanthi nyisepaken baja ing satengahing logam ingkang nembe dipun tempa saengga mbetaken latu benter ingkang radin. Ing salebeting setunggal dinten padatanipun la dio nelasaken enggot 3 sak areng kajeng jati ingkang pengaosipun kawendhus ewu bensakipun. paling kata niku ku nak bongso ini ku pulau ndam meli pesenan aku nge niku ku nak bongso nambung pesok gandang namine niku ini ku nge ngelak dikata makanya orang ini bukan kata bukan bakalan apa yang ngerti dong maka ini ku nge so, oh. ngelak ngelak dikata yang mongso rendeng katos waktal saat menikah pasudian areng kajeng jati winates kangeh nyekapi kabetan areng poro prajin pandai besi menikah nyampur areng kalian kajeng akasia Pekaten setiap Budi Asung Palaporan saking Gunung Kidul.